pipis. Pipis sik. Apa lho? Yo. Anak wong wedok suwek sih ya. Bodine aku kenal to, Cur. Sopo lho? Ora lidok Mbok Yanti ya ketarane kae. Masa Mbak Yanti koyo ngono? Iya, Cur, Mbok Yanti kae, Cur. Lah kae delok kae. Koyo ngono kae. Sikile ulunan kok. Lah. Bisa sejarai ngene lho, sejarai. Iya lho. Mbah Yanti iki yo biyen iki yo. Turun ning isor pring, kuwi dikloni gendruwo. Terus duwe anak kae Mbok Yanti kae. Makane lanang yo ora lanang. Macake koyo wong wedok lho. Wedok yo ora wedok, duwe brengos sikile yo ngono tok iki. Anak gendruwo berarti kae. Iya. Beh. Lah ngono kok anake kok demeni. Bene penting anake tumbuke kok nyala. Mangan kok iki. Cur, aku arep mudhun angel, Cur. Cur, tulu halo, Cur. Cur. Hei, Iki nyapu lho iki. dhuwur. Ndut. Dhuwur. Goblok. Weh, atiku entek menek wit dhuwur ini. Cur. Ora iso meneke blayaan iki wis sakmene nyapu mok peneki. Kowe iki tak omong iki, Cur ya. Oh, kapok kesel kates ora. Akhirnya kowe iki lek dibengoki kancane iki lek langsung nyauri. Mau dijaluk tulung kuping kuwi mbidek kae tau nyauri. Cur, Nyapun neh wis ditulungi barang ngrengi ae wanggon wong. aku mang. Kowe iki apa lho karo jarwo nyekukruk ning kono kae mang. Nginceng rondo. Apa? Nyapa? Iki wis entek, coronane iki wis entek kok aja panggah rondo ae lho. Wis diomongi karo Pak Polisi karo Satpol PP iki wis new normal. Wis ora enek rondo neh lho wis kowe iki goblok ora entek-entek. Basamu new normal. Iya. Sing rondo ya sapa? Heeh, atune. Domongi aku wis percaya lek masalah kuwi aku ki percaya. Iki piye lho jane bener apa ora ojok Yanti to? Lah kok ngono neh. Ya aku ki krungu-krungu ki Yanti jarene lek mulai kota Taiwan ki jareke Yanti pokoke pengine ki ndang rabi. Lah sing digolek iki wong lanang sing perkasa. Yanti terus kowe bodine piye? Kowe ngising sampai ping 28 rantek-entek bayangne Yanti. Alah wis buh. Nyapa? Salek ngomong. Buh. Mosok Apa neh? kowe iki kebacot to. Mosok Yanti ambek mbok untal, mboke arep mbok untal pisan. Jane kowe dadi wong lanang mbok jos rakah kaya ngono to. Gowo kok iki lho. Oh, Apa wi? buh. Apa wi? Ya Allah, Cur. Kowe tega mbok pakani godhong kates alum kaya ngene iki. Aja kebangetan kowe dadi anak durhaka. Badoken. Lho, Cur, kowe iki lek dijak omongan nangel ram. Saya aku tanggulane lawu mbokku, kates ijo-ijo ra kena diuntal. Saya tanggulane mbokku aku. Alah, boh ngali yo kono. Lusuk no. Sopo kae? Katet kae. Beh, delok to, katet kae. Pacane kaya wong kutha penggane wek golek ramban ae, Dlon. Ngeklar tuwek ngono kae lho. Lah ya mulane kuwi ora payu-payu iki. Beh, kanca yo ngono. Peng rabi Seriah. Lah ya beh Sri A. Wis dalam mimpi tok ndak mungkin dek iso ngenekne Sri A. Masuk dukun 5 ae ndak mempan. Atu yo penggayane mek ngurat ngarit ngono kae to. Lah ya wis Ayo terus reh. Yo, main ayo. Jebal. Yo. Ajur, majur. Mau jadi perang ini lho. Jangan kucah. Oh, ya itu nih.
Buh wong ngene iki ya tak nggih masa depan rumah samu rambanan model kaya ngono. Ramban iki memang sakmene yo apa pantepe. biahmu. Aku njaluk tulung kira-kira iso apa ora? Tulung piye lho? Mbokku kae ya. Kowe ro mbokku. Heeh. Anu kae, sapa jenenge? Mbokku kae iki pengen rabi neh. Iya toh? Ya. Wis enek 16 tahun ki rondo. Jale golekno duda-duda tuwek sing wis meh matek. Ning sing sugih. Aja mek wong duda mbambung kaya model-model ngene iki wis sik Joko mbambung rai ratek sepi rong ganteng. Ngene, golek mesin ngono ya jale wis apa. Wis gampang lek kuwi. Masalah kuwi duda-duda enek kok. Mesti ya terus kok enek ngene. Lek urusan kowe lah urusan enteng. Lah kowe yo kok geblok gayamu mek ngaret entar golek ramban mek titik ngene. Ngene lho, rencanaku sesuk-esuk aku budal ngepet golek pesugihan. Lek masalah urusan duwe lah wis ngene. Kowe engko lek wis duwe gambaran duda tuwek wis kudu matek pokok sugih. Kabar ana aku mesakne mbokku selak ngakek engko ya. Wis pokoke kabar ana ngono wis. Kowe iki rong rabi golekne mbokmu man. Tak teko pikir. Alah, iki piye golek rambanan malah rego mulih. Rambanan kuwi lho. Rondo-rondo elek kemen ning ndi paran digolek rata ketok. Ngene iki. Agus kudu kenek lek ra kenek usik. Rondo loro ki pesanku berat. Rondo loro elek-elek miskin-miskin melarat-melarat. Sendak level kabeh cah loro kuwi. Pesaing beratku. Wis iki kudu tak ridu, kudu tak apusi. Susuku kempes. Lek ku nyilikon tak oke malah empes. Mak, cukup empes. Tingko lek Mas Agus ndak doyan karo aku piye. Kuwi mesti gara-gara rondo loro kuwi. Mesti aku didukoni iki. Sapa to kae? Beh. Sombong. Ya Allah, wong melarat-melarat. Males. Nyapa lho wi lah yo. Karepe lho. Hei, wong melarat. Mbok lek karo kancane iki lek nyeluk ki yo aja melarat-melarat to. Kaya lungguh to, sugih-sugih yo. Jan, sokor. Ora sah iki. Tak lho, bene sokor. Sokor wong sombong ae. Kincoku. Jane wedok apa? Nyapa to kowe iki kok? Pokoknya ngene, Mak. Kalian kan orang miskin, ya kan? Miskin emang enggak? Yo mbuh karepmu lek ngomong. Pahit. Sokor. Mak. Ngene. Pero Agus to? Oh iya, Agus ro to? sing ganteng ya. Ponakane camat. Iya sing bagus. Kowe. Sir-siran kuwi to. Modelmu waktu gelan buk arep pisahan karo gue. Jangkrik koyo dhewe ayu-ayu. Pokoke lek sampe kue pade nyenengi Agus, musuhmu aku. Ya wong Agus ki sere karo sanding kuwi gitu kan. Oh, Aku ndak ngesir Agus, tapi Agus ndak ngesir aku. Wong model kaya ngene iki disiri Agus. iya ra Enggak ngoco. level, Mak. Ayumu aduh karo sanding kuwi iki. Anuku kelepon Sokor. kenean. Ben kapok. Atel, anuku atel. Sokor. Kapok bu kapok. Wis pokoke ya. Awakmu aja wani-wani nyedeki Agus. Nang kowe sapa lho sakjane iki? Mae Agus kuwi mbiyen wis duwe perjanjian. Gek perjanjian apa gek karo awakmu ngono kuwi? Iyalah, lah mos ambek makmu.
aku wis. Hei. Anakku mari ngene kan mulih teko Taiwan. Sopo lho? Oh, Yanti. Iyalah. Oh, yuk. Hmm. Walah. Terus nyapa piye? Kae iki yo. Tak wong yo aku mumpung kelingan. Piye? Tak yo yo. Lambemu piye nyeluk aku yu? Njaluk tak Terus nyapa lho sopo? Celuk sopo? Mate yo yo yo. Tante. Iya ngono tante. Lho, Iya. kok ndak penak ta cangkemku muni anu tante ngono kuwi. Urung kulino. Kowe esuk lek wis sugih kaya aku ya kulino lah wong kowe sik melarat tok. Piye jale terusno? Masalah Yanti terusno jale. Sopo? Lho kancane si Katet, kancane anakku lho. Sapa sing kopian lho? Wah, kuwi lho sapa kucur. Lah kuwi lho, kuwi iki dhek iki mesti apa ya panggah bedine ngomongin Yanti ya lah, Katet dicerita karo aku. Kucur. Heeh. Penggayane kucur ki apa lho kok wani ngramar anakku? Kayak sing ngomong lamar sapa lho wong urung ngomong kaya aku ki. Urung. Urung lah. Iya omongno. Iya, ajane wong iki. Wah, aku gemes aku. Kucur ta? Ya wis. Ngene wis. Kita itu kan jendis ya kan. Awakmu tok. Jendis. Ya wis karep lek meneh. Aku duwe perjanjian. Karo sapa? Sopo wae sing iso ngenekne Agus ndisiki tak kei wik. Piro? Wike sak embut. Sak embut iki sak piro lho? Wike sak embut. Sak embut iki sak piro? Ambut sak mene akeh. Oh, ngono. Wis dak omong angel men to jane iki. Wis. Engko lek awakmu ketemu kucur ya. Omongono. Kon marani Tante Susan. Oke? Tante Sunan mau nyalon ya. Nyalon barang ta ya? Susane keblowo. Ini lho. Susan iki wong apa? Kira-kira lanang apa wedok to wi? Laura yu. Apa wi Laura? Lanang ora wedok ora. Tasra iki aku singkatan kuwi. Aku nyawang sepet Lah iya. Ben kapok ya wi mau lelek kejegur mau ya. Rasa dianu. kapok. Lah terus iki piye? Aku kok iso ngolehne Agus. Wong ngono. Heeh, aja sampe kalah karo sapa ku jenenge mau? Sapa jenenge? Susan. Oh, Susan. Tapi kuwi iki lanang apa wedok ya? Laura ya mau ya. Heeh. Terus lek diomongne lanang iki ora kena lanang iki bodine kok ngene-ngene lho. Lek diomongne wedok sikile iki Wedok ulunan. ulunan. Lah terus piye no? Kok koyo grandong. Iya. Turunane ganteng. Dalam. Emak. Tante njaluk tulung. Soto. Tulung napa tante? Minggu ngarep Yanti kuwi mulih. Tulung golekno trepel karo golek ana sing jenenge Kucrut. Kon moro ning aku. Arep tak takoni jereke bocah kuwi pengen ngerapi anakku, ya. Jenengan niku buke Yanti to? Kok bu to? Tante. Nggih tante mesti niku. Pinter cocok. Nggih. Ya wis, ngono wae. Engko lek ketemu Kucrut kan marane aku ya. Sip enten-entene. Mesti no. Dadah. Beh, golek kucur nyap. Golek mbok Yanti beh. Woi, Setan. Ngapo iki? kabar gembira. Apa neh? Aku mang dikongkon mboke Yanti golek wong travel dienggo njemput anake sing balik saka Taiwan. Cantik to? Heeh. Balik wae. Iya. Terus Masuk. jareke iki mang pesene iki anu kowe dikon ning mara ning mboke Yanti. Mbok Yanti sing endi? Sing cahe lho. Anak gedhe iki kelewunen lho. Oh, alah, tante. Oh. Alah tante ngono gelem yo tante. Tante.
Wis ngene pesenku ya. Kowe ndang rono, iki aku tak golek wong travel nggih jemput Yanti. Kowe saiki rono apa itu ngodhisik. Kowe jare demen Yanti. Men sapa ngerti direstui kan ya. Masuk Yo, masuk. Wis ngaliono. Joh. Ngaliono, ale. Wis sampe lali koncone awas. Has, golek-golek travel. Wis ngarit aku. Yo, wis oke. Marani Mbok Yanti iki. Masuk iki. Yakin. Kenceng iki kok lek dinceng piye? Mak, Kon goblok kon. wae. Cak nanti adab. Apa? Nyapu mak penakan. Kucur. Piye mudunku? Mudur mak. Kualat lho engko. Kamu wis diomongi karo Jarwo wis. Ngene kan minggu ngarep iki Yanti mulai. Mulai Yanti. Lek menyul aku meng piye? Mama. Mantu, mak aja ngono kowe bakal calon mantuku nyelok mak tante. Oke. Tante. Ya wis, heeh. Aku arep takok. Aku apa? Kowe kok wani-wani ning lamar anakku ki penggayaanmu ki apa? Apa kowe polisi? Polisi. Kurang dhuwur ndak level aku polisi. Sopir? Ndak level. Dokter? Ndak level. Lah terus apa penggayaanmu? Ngerosok, Mak. Aduh ngerosok, kowe iki lho kok kurang ajar. Arep nglamar anakku, lek penggaweanmu mek ngerosok, apa arep mbok pakani rosokan anakku. Wes ngene. Sok rambut lek kowe wis sugih, kowe oleh nglamar anakku. Saiki kowe minggat teko kene, lek rong sugih aja balik. Ndak level. Aku mau mari belajar nyanyi. Belajar nyanyi. Aku pengen dadi artis pokoknya. Pagi-pagi beli minyak, tempatnya botol. Konco limo adus bareng menyang kali. Pelem. Hei. Minum kacute rasane jeruk. Tumo. Meneng ora tak pakani iki lho. Oh, meneng. Beli iki yo kon meneng kok. Aku ki latihan vokal. Agustus enek lomba nyanyi. Aku arep melok lomba. Hadiahe wedhus, Bro. Nanti lho iki. Nyethuki Mbok Yanti. Belajar ana aku to. Golek ana penggayaan aku. Aku lek rong sugih rong nglamar Yanti lho. Masa? Heeh. Lah, mang. Masa to, setuju. Lah, kapan kuwi tanggale? Iki opo to? Wah, tenanan to ya? Weh, Ngene lho. demi lek rong sugih urung oleh kok. Maimudin ki saiki nyangonine gawe amplop saiki iki. Kuwi tanggal piro sedane kowe, Rabi? Oh, minggu ngarep Yanti wis teko Tanggal piro kuwi dinane pasmu? Mbuh. Kon golek penggayaan teko tanggal. Ngene lho, Cor. Apa? Wong ki lek arep rabi, kuwi kudu duwe penggawean. Lah iya Dadi kowe iki kudu golekno. nyambut gawe. Ngendi golek penggayaan aku? Lah kuwi lek diomong mesti lek ngengkel. Ora. Engko sore tak omongi, engko sore kuwi aku latihan nyanyi neh. Melu ora apa-apa lho. Oleh bayaran apa ora? Oleh bayaran apa ora? Oh, wong aku wis diomongi Pak Cari kowe. Jereke iki ya ngono kuwi, Mang. Lek slametane gendurene ditunda sok emben. Ngene lho wis, Sur. Kowe lek ancane nyenengi Yanti kowe iki golek penggawean dhisik ben oleh duit, ben kowe engko terus iso nglamar. Lek wis sugih, wong wedok model kaya apa iki ngintil karo kowe.
golek penggawean kono. Aku lho golekno penggawean. Kowe iki lek diomongi mbok ngengkel golek penggawean kono lho. Apa? Lah, kok sore tak susul. Iya, iya.